Yo mesti. Yuk. Sini masuk ini, ini nak. Yuk. Kalau aku mah tak kenang kok isi nih, karena cawet tuh. Ana nang ngono ki angel yo wike piye to Haji Ben Darus ki dhewe gak ana Tes ki ngene mbahe Kang nang sampeyan iku lho Wong gane mas kakak. Oh, sosis sing glinting, guys. Ya padha wae. Kan iki kok kan. Oh iya bener. Tes ini mau ketar ini. Terus prosesnya nyantol. Hah? Yo cucu No, apa oh, panas? Eh? Daging ayam kui. Daging ayam malahan. Eh, kita pancing daging. Apa sendok ya, Rani? Saya tak.